Satana AS Audio jane Pak Blazer wis kudu lho Mas nek kok dimpet iki lho yen wis tak tukoke ujug tali sakotane saiki nelako ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari opo kowe lali karo aku iki jan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku ya iki nela kok mlayu melu aku opo kurang larang pungkasane kuwi ilang ning endi nggonku goleki tali kota. Kotang iki tak simpen tekane pati tali kotang saksi tresno konan suci ujug tali sakotane saiki nelako ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari opo kowe lali karo aku iki senajan regane katresnaku jare kowe melu aku lah kok mlayu opo kurang larang ungkasane kowe ilang ning endi nggonku goleki tali kota.
kang suci. Dua tembang bareng saya sudah, terima kasih Kak Bir. Terima kasih Jadi.